rapinya temanten kakung lan putri. Nggih wilujeng dalu rencang-rencang sedaya. Kagem Mas Joko kalih Mbak Gremi pundi nggih Mas Joko? Walah sugeng ngayahi bebrayan agung Mas Joko, Mbak Gremi. Mugi-mugi sehat selalu, bahagia, ayem tentrem, kathah rejeki. Amin. Enggal dipun paringi momongan. Amin ya rabbal alamin. Pesen kula, Mas Joko niku kan piyayine alus, Mas. Bener. Mas ya alus, kelemah-kelemah. Lah mulai besok malam itu harus mulai mengeras loh, Mas. Waduh, iki. Harus keras. Ora kerja keras ning keras kerja. Ayo. Lah nggih kan sekarang sudah menjadi pemimpin keluarga. Ayo, dadi sesuk bojone siapke. Siap, Kak. Nggih, pokoknya pesen kula mung niku, Mas. Kagem Mas Joko. Sesuk harus mulai mengeras. Ayo. Ampun lembek. Ayo. Ayo. Bener kok pancen piyayine ya. Bener Mbak Lia Lah nggih piyayine piyayine alus. alus nek ngendikan niku alon-alon. Angger karo sinden Nggih, diceluk. Aku fotokno. Mboten. Jajanku ngene. Oh, ayo. Angger jak foto sinden kruwingete nduk sak grontol-grontol. Ayo ngono kuwi. Mbiyen ki tau dijak foto Umi malah semaput. Ayo. Rego saka ndredege ya. Kaya ngono kuwi. Ada lagi Mbak Lia kok. Sampun matur nuwun Mas Yoyo ngaten mawon. Nggih, selanjutnya nah iki sing sangat berpengalaman iki. Ayo. Iki artis saka ibu kota. Ayo, ibu kota. Ayo. Mbak Tri Hastuti coba kaya apa? Ini Mbak. Iki kehebatane Mbak Tuti iki putra-putrane pinter-pinter sekolahe dhuwur-dhuwur. Wah. Kok mbok ya kaya ngono ya. Ayo. Waduh. Mboke remuk ono anake jos-jos. Mula. Tembuke. Piye Mbak Tuti? Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam semuanya. Kepada yang sangat saya cintai dan sayangi adik saya Joko Sulistiono. Selamat menempuh hidup baru. Bahagia selalu menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Dan selalu romantis dan semoga cepat mendapatkan momongan. Amin. Amin Jan. Apik suarane kaya penyiar radio lho. Ayo. Radio pas sambar mledek ayo. Ayo. Dan semoga kalian berdua dijauhkan dari mahal bahaya. Apa mahal bahaya iki apa mahal Marah bahaya? bahaya, marah bahaya. Marah bahaya. Ya, amin. Semoga jauh dari wanita seperti saya, Mas Joko. Waduh, iya. Jangan dekat-dekat wanita seperti saya. Cukup Mbak Gemi. Oh iya, Kak. Oke? Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam. Gayamu kaya ustazah karisma modele. Pinter Tuti kon ngibur anak-anakku pinter ngekek kabeh. Ayo. Yo, Mbak Laras yo, iki temanmu juga kudu adil kabeh kudu rata. Yang lain menyiapkan ya. Jadi kata-kata mutiara yang indah ada, namun walaupun seperti juga ada banyolannya. Ngono kuwi, Ndang. Mbak Laras. Nggih. Nggih. Assalamualaikum. Kagem Mas Joko Sulistyowati. Iki karo Mbak Tuti kleru kabeh. Pak Joko Listiono ora nggih su. Ayo. Nggih, maafkan. Mas Joko Listiono lak kalih Mbak Emi. Sing gampang, Pak. Iya, dicekak. Nggih. Mugi-mugi ayam tentrem bahagia donya akhirat. Amin. Namung weling kula namung cekak mawon. Wah. Aja pegatan. Wah. Mpun matur nuwun. Sing jenenge bahtera rumah tangga ya nek perkara ngene kudu. Ya kabeh mesti ana perkara ya Mbak Laras ya. Nggih. Sapa wae mesti ana masalah. Kuwi adalah rabuk untuk harmoninya rumah tangga. Ning piye carane le menyelesaikan kudu dengan kebijaksanaan. Ayo. Kalih nek nesu ampun purik. Purik ya apa? Purik ya apa? Mantuk tenggene mboke ngoten niku lho, Pak. Oh iya bener. Pun niku mawon. Makasih Mbak Laras. Ayo. Mbak Lia, Mbak Tuti, Mbak Laras kabeh lak wis kagungan garwa dadi ndi pengalaman. Ya. Ayo Mbak Kesi saiki. Mbak. Mbak Kesi. Mbak. Zaman aku sik urung rabi nyeluk ya Mbak Kesi. Mbak. Mbak, nyuwun Mbak. Ayo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu para sesepuh bini sepuh, para tamu ingkang kinurmatan, khususipun dalu menika ingkang nembe badhe dipun temokaken adi kula Mas Joko Listyo lan Mbak Gremi. Kula namung badhe ngemutaken satu kata. Mbak Gremi Gremi kalih Mas Joko menika dipersatukan atas dasar dan atas nama cinta kasih. Cinta nggih Mas Joko nggih. Mbak Gremi ya cinta. Nah, dieling-eling ya, engko tembunge Bu Kesi besok kejadian apa ora. Muga-muga ora kejadian sing elek-elek. Cinta. Tegese cinta itu adalah memberi, mengasihi. Jadian Mas Joko mencintai Mbak Gremi, berarti Mas Joko kudu luweh memberikan yang lebih dan tidak mengharap banyak dari Mbak Gremi. Contone, misalkan Mbak Gremi kuwi priyayine umpama saiki sik ketok apike no ya. Mengko yen ketika mengalami bahtera rumah tangga Mbak Gremi misale, kok bojoku malah ora sregep, kok malah ora gelem isah-isah umbah-umbah, karo aku kok tembunge kadang-kadang kasar. Mas Joko aja langsung mengambil vonis, wah kok malah elek ngene ya bojoku. Jangan seperti itu. Mas Joko kudu iso ngalah. Ya menyelami. Kenapa? Karena mencintai itu memberikan yang lebih. Berikanlah yang lebih daripada Mbak Gremi. Semonten uga Mbak Gremi ya ngono. Yang namanya mencintai Mas Joko berarti sampean harus berani lebih berkorban untuk Mas Joko. Apapun itu. Nah, setelah mencintai kemudian mengasihi ya Mbak Gremi. Mengasihi. Engko yen wis tukaran das-das akhirnya yen eling biyen panjenengan berdua ditemukan dalam suatu ikatan suci yang namanya janji suci dalam ikatan pernikahan. Disakseni wong sakmene mbeyan ning ngarepe naib. Mula dosa gedhe umpama awake arep berkhianat. Ya toh? Arep saling menyakiti. Nah, niku pesen kula jangan sampai saling menyakiti satu dan yang lain. Berikanlah pasanganmu yang lebih daripada kamu mengharap dari satu yang lain. Ngoten Pak Dalang. Jos, tepuk tangan untuk Bu Kesi hebat ngono kuwi. Ini ya buktine tenan kok. Mas Joko mendini ya niteni kapan to ning panggung aku karo Bu Kesi iki geger, ning wayangan geger ora tau. Sampeyan pas dolan mlumpuk ning omah arep mangkat ora tau kok geger ngono. Anak-anak ya iki takoni ya kenek ora tau. Mergo karo Bu Kesi aku yen pas tukaran metu ning jaba kok, Nduk. Ayo. Men kabeh do ora ngerti tukaran iki mesti enek ngono kuwi biasa. Ayo. Bu Kesi apalane angger mutung melu aku. Aduh. Ayo. Tak kira aku meneng dhek akhirnya mulih nge-grab. Ayo. Ayo. Mas Joko, Mbak Gremi, yo tenan kuwi. Jadi aku karo Bapak Yoyo iku ya nyuwun sewu. Bukannya sebagai contoh pasangan ideal bukan. Tapi yo contoh lek Pak Yoyo karo Bu Kesi iki yo muga-muga yo ora tau tukaran ya, Pak. Amin. Awake dhewe. Pemo tukaran engko ya dirembuk sing apik-apik. Endingnya penyelesaiannya adalah cinta kasih. Nah, pengalamanku Mas Joko, tadi ketika tukaran itu ojo kok terus kowe anyel, wah iki tukaran enggak baik. Ternyata tukaran ki enek hikmahe. Wong padu enek hikmahe. Yen bar padu ya to, njajal kowe nyedak ning bojo, jaken mlebu ning kamar. Wah, bar kuwi mesti sangar kuwi engko. Ayo wis ta tenan. Wis ta mbok takonani, takono laras angger bar tukaran mesti wah membabi buta kae mesti. Ayo. Ayo elok. Iya, begitulah. Ya, gendek Anis Kusumaningrum iki ya. Lha iki ya kena nggih contoh iki piyayine. Alus lembah manah. Ayo, angger ning wayangan munggah panggung jane akeh penggemar. Wah, ndene ayumun. Nek Mbak Anis mesti ndingkluk wae meneng wae. Dijaraki wong lanang ngono dipoma dijawil. Apa lengene ngono dhek langsung mengo menteleng didoni ya, Nduk. Ayo. Ya aja kaya malah didoni ngono. Ya Nis, coba kaya apa Nis? Iki kakungmu lak ya rawuh to Mas Haji? Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Haji. Wah, nggih. Nggih, selamat menempuh hidup baru untuk Mas Joko Listiono dan Mbak Gremi. Semoga menjadi pasangan yang saling mensyurgakan. Wah, oke. Dan nawa nggih, pesan kula dados pasangan niku kuncine namung setunggal. Oh, kunci Inggris. Saling, Pak. Saling. Nggih, saling melengkapi, saling menerima kekurangan,
saling menghormati, saling nggih pokoknya saling-saling yang lain. Niku. Iya. Saling setia yang paling utama. Nggih. Terus suatu saat kula pamane Mas Joko karo garwane lak menika kagungan putra to Mbak Anis. Sampeyan tur ya wis kagungan tule luhung. Piye? Nikmatnya bahagianya wong rumah tangga yang duwe anak piye nikmate? Wah, saestu sangat bahagia sekali, Pak. Nggih, saestu niku. Apalagi menjadi seorang ibu. Sing napa bendinane niku momong, dulang, ngedusi anak niku ya Allah, saya sangat nikmat dan pasti ketika anaknya itu sudah tidur. Ketika anaknya sudah beranjak dewasa pasti akan merindukan momen-momen seperti itu dan itu tidak akan bisa terulang. Betul. Lo anak gawe neh terus ya. Lah ya mula aku gawe terus nganti papat iki lek mergo wah ben terulang kudu gawe. Dados anak kula ingkang mayang kalau wau bapak-bapak ibu-ibu wau anak kula sing nomor kalih. Anak kula niku sekawan sing bajeng niku gelar nggih tumut mriki sedaya niku kelas gangsal sing nomor kalih ingkang dalang wau Brahma niku kelas sekawan terus sing kembar dampit niki ndi rangkung. Bubuk wisan. Oh iya niki rambu kalih rangkung kelas kalih SD. Wah sik cilik-cilik kabeh. Cilik-cilik. Bukesi iki anggen ngedusi cah papat langsung digiring ngono iki langsung disemprot ngangge kran ngono. Ha iya, Tur duwe anak cilik iki suweneng kok. Ha iya, Ora mung dadi bocah sing nyenengake wong tuwa, ning dadi anak iki bisa menjadi pengendali orang tua. Dadi wong tuwa ngopo-opo pamane arep padudon arepe piye wae mesti kelingan karo anak. Anakku kaya ngono kae. Wah, iso dadi kendali. Aku ki anggere bar kok kampus ngono ki terus ngletak karo bojoku ning kamar tak kancing ceklik ngono iki rambu iki mesti buka ngapain kamu ayo ngono kuwi ayo ora lilo yen ibuke cedhak karo pake mula anakku papat iki turu ya amor karo aku dadi sak kamar iki wong 6 ning anggere tengah wengi tak lumpukne tak lebokne lemari cah papat kok padake tas ae lebokne lemari ora makasih Mbak Ani, makasih. Ayo. Mending nyaur ya bapak nakal. Umi Hafifah, walaupun kamu belum menikah, ora kudu nuturi mendoakan boleh. Ayo. Untuk Mas Joko kalih Mbak Gremi, semoga pengantin kekalih tansah pinaringan kebahagiaan kamulyan kasarasan saking Gusti Allah. Amin. Sampun. Pun nggih. Nggih. Perwakilan saka kanca pengrawit diwakili sing bendinane iki jejer karo panjenengane. Ayo, nah, monggo. Ya berdua iki kancane biasane lek linggo ngono kuwi dadi Mas Joko ning tengah, Mas Taslim tengen terus Sulomo iki sing kiwa ngono kuwi. Ha iya ngono kuwi. Terus sing samping kiwane Sulaiman nek sing Oke sosok Sulaiman nganyelne anggere Mas Edi iki buka. Nah, nane ngono dhek langsung ngek digeret. Elek. Monggo ingkang kunglang rumiyin. Ayo Mas Muhammad Taslim. Salam Taslim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masih bersama. Kami segenap kru dari Madangkara mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat adik-adik saya. Iki pas sekaten iki enek swara ngono ki ning alun aku tak krungu ya. Aku lubak ya. Dek Joko Listiono juga Dik Gremi Karmindo ya. Karnindo ya. Semoga berbahagia selamanya. Sampai maut memisahkan. Wah, iya. Karnindo. Karya apa, Mas? Motor no, Mas. Wah, mboten kar niku apa no kar. Kar menika karahayon, Mas. Wah, karahayon. Semoga adik-adik saya berdua itu
menemukan Rahayu ya. Amin. Nggih. Menemukan Rahayu Sukesi. Wiraharjo, Mas. Iya, Ding. Wah, asem malah dilekke ora ya. Karnin. Nindakake perintah agama. Nggih. Iya. Nindakake perintah agama. Mas Joko nika, Edik Joko nika menawi wonten tarup wonten transit menika dugi wonten transit lajeng pados toya wudu nggih. Nggih. Lajeng salat. Nggih. Salat duhamu. Iya. Ning ndek men tak elekke Joko, tau kleru. Dadi bar wudu to nguyuh, bar nguyuh ngisaan. Kleru no. Nguyuh sik wudu lagi ngisaan. Ora kok apa ki wudu nguyuh ngisaan. Nah iya. Ning saiki wis taat. Kancane Mas Duwi Puji karo Mas Imam kuwi anggere ngibadah ngono kuwi walah tenanan wong yo piyai telu kuwi. Ha iya. Anggere Mas Imam khairil maghdubi alaihim waladhdallin liyane amin. Peh penggirong iki dikongkongke ora. Ha iya, ning ya kuwi diresapi apik kok ngono kuwi. Amin. Nggih. Do kere dhewe Mas Taslim do. Do menika do. Donya akhirat ingkang dipun gayuh. Wah, elok. Tepuk tangan untuk Mas Taslim hebat iki. Spontanitas mergo rata-rata iki pancen ya sarjana seni, enek sing magister seni. Ayo, Mas Sulomo. Oh, Mas. Nadyan to panjenengan iki wadat ning kedandungane kancane iki. Wadat-wadat denggelmu locot ya ora. Kuwi calone malah cedhak kene kok. Mula mangkate meruput mau wisan ayam. Mengke pinarak, Pak. Mengke pinarak. Omahmu apa pinarak, Pak? Ayo. Piye ucapan untuk temanmu segaris? Kagem Mas Joko Listiono kalian Mbak Gremi. Kagem temanten kekalih mugi-mugi wiwitan tengan pungkasan kalampahan kanthi wilujeng lir ing sambikala. Matur nuwun. Amin. Nggih. Gremi, Gre. Ayo. Pun, Pak. Pun. Ya wis. Mbak Anis ya, Mbak, sampean nembang sik kado kangge mempelai berdua sing mestine bernapaskan romantisme. Ayo. Wis bebas wae wong aku ya sesuk ora menehi apa-apa nek sampean nembang apa kado kangge piyayi loro iki sing pancen di pahargya. Ayo dadi ratu sedina sesuk kuwi. Mas Joko kuwi. Esuk iki dheweke isuk ijab terus resepsi dipasang nggen kuwadi dekor kae hiburane campur sari. Ayo. Dek nyaron dek ya. Ora trimo, ora percaya karo kancane terus nyacah aku imbal aku ora. Napa Mbak Anis? Mbung ditenggani karo Mas Aji. Aku ya melu marem panjenengane wis ngasta dosen ana ing jurusan Karawitan isi Surakarta mau ya petuk karo aku pas jemuan. Lah iya, jemuan, Mas Aji jemuan aku nguyuh. Ayo. Apa Mbak Anis? Sarung jagung pelok barang. Nah, iki ngerti wae klangenane Mas Joko iki mendina statusé ya kuwi. Senengane pancen ya ning jero sarung. Ayo. Bawane apa Mbak Anis? Niki sketsane ingkang bawa Mas Joko, Pak. Wo ngono. Nggih no. Iya. Kalian Mbak Gremi. Ah, mriki. Ayo Mas Joko kudu rene. Garwane jak rene. Ndak ngantuk. Ayo lek ora gelem rene tak barke wayange saiki. Ayo kudu rene. Monggo Mas, Mbak. Yo, srebek durmaca pelok barang yo, ngurmati temanten kekalih. Ya. Oh.
regane iso dhuwur. Ayo. Panjen Bukesi saiki selerane ning dhuwur. Ayo. Lek mayang ra bayaran apa-apa cul-cul ngono ya ngumun ora beban belas ngono modele. Wah lek karepmu apik karepmu ayo modele. Iya wis ngono kuwi. Tenan. Terus ya pancen Mas Joko wingi pas neng ngendi wingi wayangan kere dhewe. Neng Ngawi wingi meling. Kula mangke anu nyuwun lakone Condrorini. Lah ngapa Mas? Punika guwayeng kok ngarani. Aku ya batin. Wah, ora bayar ngarani. Guyon ya, guyon. Mbok madhep mriko, Mas. Mangke kameramene kae Mas Gempol kae ben iso mratitisake. Sugeng rawuh Mas Parwanto. Wah, iki ya Mas Parwanto rawuh. Mas Ulomo, monggo Mas. Nggih. Nggih. Kula wau mboten sios mampir amargi teng budi-budi kleru jalur banjir kabeh Mas Parwanto. Nggih. Atur nuwun. Wah, iki Pake Genduk Utsa. Sok-sok ya tak sambat melu awake dhewe. Ayo, nggih. Garwane Mas Parwanto burine kuwi mbiyen ya melu karo awake dhewe seksine Pak Heru kuwi ya nalika isih kuliah awake dhewe mbiyen matur nuwun Mas Parwanto sugeng lenggah ya monggo Mas Joko arep matur apa sih Mas ayo Mbak Gremi bisa bahasa Jawa bisa ya oh saged wae biasanya main desa ini kata rumah saya itu di sana loh kalau ada jalan itu ada lampu merah terus saja ada jembatan terus saja lah setelah itu kalau ada enggok-enggokan lah kuwi biasane ayo kisruwe ning kono monggo Mas Joko nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi nggih ingkang kaping sepindhah ngucapaken tondo tarima kasih dateng kanca-kanca Madangkara. Tarima kasih tok, Mas. Nggih, namung sageden matur nuwun. Nggih. Matur nuwun sampun dipun sengkuyung anggen kula gadah damel. Nggih. Mang dungane awak jenengan piyambak, Mas. Biasane nek anu kula kiambak niku mboten mandi. Nek matur nuwun kali bapak-bapak menika saking laladan mriki para kini sepuh ibu-ibu kathah sanget. Para bapak-bapak, ibu-ibu warga agung ing dusun Muneng. Nggih, matur sembah nuwun sampun dipun sengkuyung anggenipun Bapak Mujiman kali Ibu Sukarni pun dipun sengkuyung saking wiwitan madya lan pungkasan. Mugi-mugi donga panjenengan sami ndayani dumateng keluarganipun Bapak Mujiman sak keluarga. Amin ya rabbal alamin. Tegese jenengan lah bakale dadi warga kerajaan to Mas Joko. Nggih, insyaallah. Ya aku yo nderek titip gandeng aku lak ya wis nggo gamelan wayang sound system komplit, nggo ijole lek kira-kira kene enek wong nglumpukne kayu arep duwe gawe Paranono Mas. Ayo. Wayangan dalang kula mawon ngono ya. Siap. Kaya apa badhe nonton posisi sound system ora ya. Mbak Gremi ya Mbak. Monggo paring dawuh Mbak. Bebas nggih. Bahasa Indonesia boleh, bahasa Jawa boleh, bahasa Jepang Inggris boleh, silakan. Bahasa sing kira-kira wong ra mudeng monggo nggih. Yo aja mepet-mepet empet-empetan ngene jembar. Sesuk ae lek empet-empetan. Ora Mas Joko ngalih lho, wah. Piyayi lek lugu iki kaya ngono lho, ngono ya ngalih tenan lho. Aku gur guyon kok ya ora. Ah iya, nggih. Satu kata, dua kata, tiga kata enggak apa-apa. Monggo. Nggih. Kagem warga masyarakat Muneng kalian tamu-tamu dinten niki matur nuwun saged Matur nuwun. Oh iya, sampun saged disengkuyung kalian pemuda-pemuda Muneng matur nuwun nggih. Nggih. Mbak asli nggih sewanten jenengan nggih rada lirih ngoten nggih. Wah, sesuk aja kaget lho Mas Joko. Pancen lirih lho Mas Joko. Bojoku iki bengok-bengok biasane ora dadi. Sesuk lirih aja kaget, aja ditapuki ora iya. Sing banter puwok, sing banter puwok. Ora. Ya kuwi lho di anu ki lho di ada request dari Mbak Anis Mas Joko supaya jenengan mbawani. Ayo. Nggih, janipun kula niku nggih ajeng napa? Niku kula gadah karya. Wah, nggih. Lah niki momen istimewa niki. Nanging niki larasipun pelok 6. Ah, mboten masalah. Mangke sarung jagungnya diganti sarung atlas napa-napa ngoten ya. Nggih.
Mbok gajah duduk. Kenapa-napa pelok nem? Sarung jagung rumiyin. Mboten mangke kula gantine mawon, kula gantine ngenteni napa-napa ngoten. Anu para kadang-kadang madangkara niku pun kula share ten grup Nutip. Perlu enten penari latare wingking jenengan? Sinden-sinden siap lho, Mas. Mboten, nggih. Mas Heru niku mengke lancaran rumiyin. Terus mlebet ten niku. Tak tung gong abri. Enggak Mas, ayo diresapi ya karya istimewa dari Mas Joko Listiono. Monggo. Anu mawon langsung dipun sampaikan, malah niki apik secara spontanitas nyatane iso kegarap. Lancaran mlebet langgam. Nggih. Nggih. Saiki lancaran mlebet langgam, sesuk bengi lancaran mlebet kamar. Ayo. Ayo. Lek liri aja seneni lho. Ayo. Ya Mas. Mengke kenten kiambak anu nggih Mas ditambani kendang nggih. Tamane kendang, delandek tuntuk ngono. Napa pripun Mas? Ning omah wis ora krasan. Wah, urung-urung mesakne. Tansah eling semu godho ati. Ayo, sing kakung nembang sing putri gatekne karo takon. Kamu ngomong apa sih? Ayo. Terus Mas. Mung pengin tansah ketemu tan kendhat mung meminta wewayanganmu ngreridu gawe rindu muga-muga kasembadan engkelo tansah sumandhing. Anggonku nunggu sliramu aduh nimas pepujanku esemu kang tansah hati dadi tetambangan wengi neng omah rasane wis ora krasan bingung mung kepengin dolan mung pengin ketemu sliramu nimas wis tentrem atiku rindu
sedina rasane sawintu seliramu tak anti-anti nyemong diko gantilane ati jero ati tan kandhat mung minta sumanding kalawan dika muga kasempatan panutunya kabeh godolan kubeta oh sliramu aduh nimas papujanku esommu kang tansah kuda ati dadi tetapakan wangi eneng omah rasane wis ora krasa bingung mung kepengin dolan mung pengen ketemu sliramu nimas wis marang atiku rindu yang aku rindu mong sedina rasane sawintu sliramu tak anti-anti ya mung dika gamelan ati jroning ati tan kandhatmu maminta sumanding kalawan dika semoga kasempatan nono tapi godolan kubeta para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk temanten kekalih. Hebat. Bejane Pak Mujiman karo Bu Sukarni ya, Mak. Lek bar nyambut gawe wayah rolasan ngono kae mantune diceluk kon nembang. Wah iya. Ning ngarep omah. Karo ngombe wedang kopi kenthel kae udane grejeh. Wah iya. Karo cepakane iki apa iki jenenge gedang goreng anget. Wah iya. Nyetel radio sambar mledek malah ora. Hebat. Nyuwun apresiasi dari Mbak Gremi, Mbak. Gimana suara your husband? Gimana? Ayo. Apa sih? Aku kan dengar suara seperti itu ngantuk. Apa piye lho, Mbak? Apa gimana?
Menurut Anda gimana? Menurut Anda, Mbak? Suaranya gimana, Mas Joko? Kan Mas Joko, Gimana? Saya sangat. Saya napa awon? Saya. Saya. Oh iya, nggih. Wah, jenengan hebat Pas Rabi ndelalah waja niki dikawat nggih nuntu niki lho. Wah, hebat nggih. Saya nyenengke yen kaya ngono. Wis pokoke anu Mas Joko intine pokoke ngertiku sampean guyub rukun. Ki kanca-kanca sakmene klebu para-para sesepuh sing rawuh ki kabeh mangestoni ndongakne sampean. Mula kudu tansah atut runtut reruntungan kaken-kaken nganti ninen-ninen. Aku ora pengen krungu kabar sampean njur meto-meto terus banjur padu nganti sing luar biasa karo bojo. Aku ora pengen ngerti. Ayo, pamrih men tetep guyub rukun. Ngono kuwi. Tur aku nyuwun palilah Mas Joko karyamu iki engko ben di apa ki garap karo kanca-kanca Madangkara. Wah iya, men diapalne karo sinden-sinden. Ning pertanyaane apa? Tanggapane kapan? Latihan, penting latihan disregeping lak ya teko dhewe. Teko. Segane sing teko. Ayo. Terima kasih Mas Joko. Wonten malih sing badhe didhawuhne Mas Joko. Nggih ingkang baken nyuwun donganipun para kadang-kadang Madangkara. Anggen kula jejudohan mangke saged atut runtut. Amin. Pindha mimi lan mintuna. Amin. Pindha amplop kalih perangkonipun. Oh iya, perangkonipun leres. Wis lek kanca-kanca kabeh lahir batin, bapak-bapak sing lenggah kabeh lahir batin ndongakne buktine nganti banjir ning ndi iki donga lho Mas Joko ngono iki sampean. Mergo sing jenenge banyu lak penguripan. Wah iya, Terima kasih. Benjing akad nikah jam pinten? Jam 8. Jam 8. Nggih. Sampean kok ora ngantuk? Mboten pun biasa. Piye